Nuwun sewu Gusti Putri Cahyaningsih ngantos kula dikarep sapa menika estunipun kula badhe ngidani panjenengan. Nggih. Singapura. Karo darmen ya karo bulan ini. Awit kula mundi dawuh boten sanes garwanipun panjenengan nggih Kanjeng Dipati Gendrosa. Nanging kasunyatanipun kados ngaten kok Kuswaring Ayu Putri Cahyaningsih saestu monggo menawi panjenengan boten percaya. Apa sih kok barok? Sajroning ati ketiku Perkawis garwanipun panjenengan badhe njlongkrongaken panjenengan kula menika boten mangertosi nggih nanging nggih Gusti Putri Cahyaningsih sasampunipun kula nampi dawuh ing supaya kula mejahi kalih panjenengan kula rumaos kelas dumateng panjenengan saya panjenengan sampun anggadhahi dosa. Dosa menapa luput menapa panginipun kula nampi bebendu saking Gusti Kang Nyipta Jagat. Sepulane putih. Supaya mengira tidak menjadikan Nggih. Ampun Gusti Putri Cahyaningsih. Yen mangke panjenengan pejah menika wonten tiyang ingkang kelangan boten Gusti Adipati Gendrosati menika boten lho. Kula Karena koyo ngono wis ora kakuat kelawan aku. Nek kowe salah sawijining pawongan kang kelangan aku yen aku kali pati. Wis apa sing bareng? Gusti Putri Cahyaningsih sinaosa garwa panjenengan menika boten kasti dumateng panjenengan menika wonten salah satunggalipun pawongan ingkang gadhahi raos tresna dumateng Gusti Putri Cahyaningsih. Yen aku kowe ngerti pawongan kuwi sapa sing bareng? Boten sanes kula piyambak. Kula menika abdi. Iki aku yo dikasih panen. Nggih. Ayo kok iki kepengin tresnani kelawan bendarane. Napa boten tibrah? Tinimbang panjenengan boten dipun ageng kaliyan Adipati Gendrosati saya kula kautus yen hari sampeyan kuwe matak temoke. Kula. Sing kok bareng tenan yo. Nggih. Saumpama praja dening gambar kang Mas Gendrosati. Aku ki seputra dalem Mojopahit. Nggih. Apa yo bakal kelawan yen putra Mojopahit kan
saged kelampahan. Waton kula muksa kalih panjenengan. Anggih. Sing bareng Kula yen pancen muksa lawan aku, yo tak jodoh aku iki mung apa-apa iki. Senajan bonggo kaya ngono ora bisa. Ora seperti sing bareng. Aku jaluk kawasan. Nuwun napa? Tapi aku kan dadi sejak pengen tresnani kelawan aku. Dereke aku tumuju ning Majapahit, kok bakal tak sepet jajan masane Kanjeng Perkawis nderekake panjenengan sowan wonten ing Majapahit menika dawan nanging panjenengan purun kalados dumateng kula sinodaro. Purun. Aku dilalah kelawan kowe. Nggih, Pak. Sing bareng. Kula Terusnya ini jago. Lha aku ni apa pancen kaya unek-unek. Apa aku bakal bisa nonton lagi kelawan kowe sing bareng. ayune kumpul. Dasar Aku ayu. wis dialgono kaya kiai kakung sing kowe bagus. Kuwi rasane ngerti ku mongso bonggo. Kok bareng sing algono ki kaya kowe sing bareng. Dasar ayu lan pola. Jebule wong ayu kritik kok matis Kowe ora bisa. turu tono. Apa? Apa? Ada ora tak Las kowe iki kudune nek seneng karo bocah wadon raja to, kudune kanthi tembungan manis manggon. Suara diapi-apike, duwe trenyo atiku aku gelem nopo karo kowe. Lho, lha tari dasane kepengin nopo karo bocah wadon. Gusti Putri Cahyaningsih. Suara niki pun suara pilihan. Kowe, Nggih, kowe penting kan? kawan bayi. Anggih. Lalu lho. Sopo sing kok gandeng? Panjenengan. Ana sedih aku. Jadi wong. Ojo tansah Iki lho. ora gelem kok ditawakno bokonge. Apa? Oh iki lho. Lah tak kira mbok glayani iki mau. Wah, enak to tak grayangi. Lah, Aku iku Joko lho. kowe kuwi Iya. sapa Joko? Lho. Kowe Joko ping piro? Joko ya lagi sepisan. Seminggu lagi sunat lagi hari. Kowe. Iya. Jatah bani. Lho Joko kok semene iki dudane sepiro? Aku ojo mikir budo sing penting kowe iku tak oke wong Joko. Iki ngene ya sama-sama. Aduh, Sama-sama. jeneng ngomong sapa kok lali aku? Aku mino kok mino jare. Sapa jenengmu? Sapa menang? Sing barok. Kira ki mau WhatsApp. Ngene ya. Nah, Piye? sing barok. Ini barane ki terus lawan aku ki aku gak. Mergo aku ki ya wis duweni putra. Aku ki ngomong apa meneh? Bocah lanang sing modele kaya kowe ngene iki, sampun rai bagus, rai ya to. Rai bagus? Bakal kinclong. Oh. Kuwi mesti bakal ditutuli. Kuwi mesti bakal disenengi. Yo ora. Lho, mergo apa sing kok bareng? Saben-saben aku kuwi duwe bojo, ra yo to. Kaya-kaya kakas gendero sekti iki ya wis ora seneng karo aku. Lho wanita kaya aku ngene kok dibuang sana, dibuang sini. Bejo kowe lho Gusti Putri. Ya kok bisa bejo? Akeh bocah wadon kepengin tak senengi ora kelakon kok iya. Ah, Andani. masa rupa kaya ngono. Cahyaningsih Apa to? delengko tak rapi. Malah ora sudi aku. Ora sudi. Bangane mbok bojo kowe, ana tak menggeleng karo iki. Asmane yen ra kalon
Gusti Putri Cahyaning Sing. Wis sepisan kula ngampung pipinipun panjenengan. Dipun rasipun tak ambung kalian dewa kula. Seminggu mesti isih ros. Jaga bayi aku mau begini apa ya. Iki napa? Apa yo ora ana sing rada bagus terus ora kok kaya blek utang ngene iki. Semale wong arane nus blek utang. Tak kandhani. Dipun Aku nek jogo-jogo kono iki lho. Piyayi bagus sing seneng aku ki pirang-pirang. Lho kok dadak salah dikawan kowe. sakniki panjenengan gelem napa gelem? Sama bareng. Senajan ki iso lawan aku ora bakal bisa kelakon. Ora. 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 Ora sing kok bareng. Aduh. Ojo ngajak kamu bisa ngelawan putraku. Kuwi bali turun medio sing kok Aku gelem balike. Aku kaget. Yen to kowe gelem sampai ora apa. Cahyaning Sing. Sawangan. Putramu saged. Cahyaning Sing. Kok menapa putramu kae dipateni wong sing nyelametke putramu menawa kae kancaku. Di papan kene sono anak ora putramu. Yen to sira pareng bakal pinter mau sedo. Ya ora. Kudu wae. Iki tidak mestatan becane iki. Sopo kan? Hei, hoi. Wedi. Senajan ono bocah loro wae sing mitulungi lawan kowe Cahyaning Sing nanging kaprokan cukup seni. Gus sapa kang dadi jenengmu hancur wani weling singko parang sapa jenengku sapa kae oh ali aku mau anu pemilihan jenengan kok dhewe panjenengan itu sing jaluk itu ngajak aku Joko kale kowe ora kena melu-melu perkarane Singa Parong antarane Cahyaning Sing kalamun Joko Galing melu-melu perkara iki kowe wajib tak sirna yen to pendadak aku tidak Waduh!
boten dados kuwi mawon. Ning boten dados tuhunipun panjenengan menika ngantos kemapa wonten salebetipun badhe dipujaken kalih sementara. Saya ingin dari Erangku. Untuk tidak ingin diurusin dari Pakiran Kabupaten Sandet. Boten dalam sewu. Sasampunipun kula awet pitulungan atus. Menawi panjenengan wonten monggo kula aturi sesarengan kula